Genti nok saiki nok. Ya, diaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki nok. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ra gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin Potin? Nggih, Pak. Nih, mengkurep tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi Dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong loro ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, lah jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan, loro nek pancen tambane pijet ya pijet, nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahe didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Lah jenengan arep ngedak ndasku e. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sirah anak ya ora diidak. Lah dikapake. Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben ngarang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Engko kok nek njur bales mijet sirahku. Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumet nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ah iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngasur. Apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medhun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le nyindek. Lah kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku tok ngono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngopo iri? Ayo iri ya sik awan aku terus padake sinden ajaran ngono ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Nggih, lah pun tak sindene lho. Sehat awake bisa? Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentekke petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah yang juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggono apa? Nggono apa? Mbok kene, nang kene lak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel nang iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba mung panganan? Heeh. Iki nek ditemplekke ngene iki iso ngerti penyakite nggono apa. Terus nek aku wis silang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane niki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki aku? Tak goleki ra ketemu, bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksudnya Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. lah ya aku kok iso ilang lho mek ditemplekke kok ilang. Tak omong itu, aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono kuwi. Lah ya nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe ki melu aku bola-balik kok ngunake jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku salah persepsi. Lah orang jijiki ning apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung. Iki aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok.
Jasmetane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok. Ora ya, jek wuta. Bareng medun kok lho nanti iki. Nak ora anarkis gah aku nek ming limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi kok. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula mau nggih. Dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, Apa iya? Sinden ayu kok kocluk. Ya ora wong liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni Tut ngono. Arek lucu ya ora. Muni piye? Oke sakjane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel ya aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah. Ngapa? Saya lemus. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat. Kon ra jeblok awak. Ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa, kok iki budhek kok. Hah? Katanya kaya ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau ngomong apa-apa, wis kek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Ah, ngandel ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, nek ra pamundutan le. Sapa? Sapa? Dang aku lenggor mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Ya. Tina muni ayah ngopo mah. Neng Yogyakarta ana penggemare Tatin, piyaine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuke anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Oh, tua monggo. Kanca-kanca seniman ya rawuh no. Iya, kok do rapi mbuh iki. Do ngopo? Iya, karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya, salam cendol jawet.
Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk miai ora iso kleru? Ya ora wong aku Lah muni piye? cendol dawet. Duk, Ah, kupingmu kuwi sing mau ora anu. Amune piye aku mau. Gak. Ora ono. Ora arep ngono rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani, soalé nggonmu mudi banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, Kuwi nek dienggo cah cilik ora iso dienggo kathok monyet to kuwi ta. aku ora dodol dawet lho. Wis gak nombang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah diurus. Ora dadak ngilani iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, dadi niku lemu banget. Heeh saiki wis. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ora tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku? Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Jaman rung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora. Kok udal-udal wadi zaman biyen? Lah ya ben lah kowe ngonek ke aku kamu sayang sama saya. Kamu tinggal jawab loh. Iki nek bojoku ndelok aku geger lho ya iso nang omah. Loh, lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok ora kan kelingan zaman biyen golek wedi. Lah, nyemplung Kali Praga wae lho, kerubiu aku ngetis kon dhuwur kae. Zaman tak jak mayang ning Wonosaba isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur, wong sing lanang ra iso renang. Oh. Ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Nggawa apa nang biu. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andae kok. Lemu ta wonge? Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Iki apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nenek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Ini kok ora ngono kok bilang nggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Karena maksudmu aku tok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwe wulu? Ayo pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah. Nah, bubar yo lek rembukan tas. Ora. Yo. Men liwat sik, bapake. Anane picersa maya
Kromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Din. Ora sing siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo muni yo. Muni yo jajal. Ngapa? Bu Pras arep dijarangi ngono muni yo. Ora nek aku nek ora ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Apa lho guyu-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa kae pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Iya, Cuk. Alah. Piye ta aku sarem muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalangnya rada Ora rada iki. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jar. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jeneng? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Nah. Nek mabur lah mudar kabeh men. Bul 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 bul.